Sugeng siang, kula Adi Suswara, guru SMK Negeri 1 Rotambayat, minangka guru mapel basa Jawa, ugi mahasiswa PPG dalam jabatan kategori 2 Universitas Negeri Semarang wonten ing tanggal 13 Desember 2021 menika badhe nglaksanakaken praktek pembelajaran wonten ing kelas 11 materinipun inggih menika aksara rekan. Cekap semanten, matur nuwun. Sugeng siang. Katakan sugeng siang. Sugeng siang, Pak. Sampun pelajaran utawi pasinaon wonten ing siang menika dipun wiwiti sumangga ndedonga sesarana rumiyin. Ingkang nyapi sinten? Mas Soni. Oke, monggo disiapke Mas Soni. Pawan panguruan siapa ndonga kawiwitan. Cekap. Oke. Ingkang boten mlebet sinten? Tiga. Sinten mawon? Ingkang setunggal? Tiga. Ingkang jenenge napa? Sami. Terus ingkang nomor kalih? Farisa. Farisya. Nek Farisya. Ki sami. Kepentingan keluarga. Oke. Ingkang nomor 3 sinten ingkang boten mlebet? Nagiska. Nagiska mergo napa kok boten mlebet? Sakit hati. Sakit hati. Sakit nggih berarti nggih? Nggih. Pati nyurutaken pelajaran ingkang sampun kalau wingi materinipun babagan nopo to kalau wingi? Adat mantu. Adat mantu sing mbok ngerteni babagan adat mantu niku nopo? Sampeyan tau minum to sampeyan? Nggih. Enten sing mboten utawa dereng blas tau minum. Sampeyan lho? Mboten. Nek cinta karo sanjene kok. Nggih. Panjenengan sedaya sampun tumut organisasi pemuda wonten ing desane sampeyan sedaya. Nah, saking adat mantu niku sing mbok ngerteni napa? Kacar kucur. Kacar kucur niku sing kados pundi? Nyuntake apa? Nyuntake beras kalian ato. Sing nyuntake cepet apa alon-alon? Alon. Nggih, niku kacar kucur. Sing sungkeman niku sing kados pundi? Nyuwun pangestu kaliyan sinten? Wong tuwa. Nah, babakan mantu saiki wis kedhek mawon Pak dicuplik. Kalau wingi sampean nonton mboten? Nonton apa? Aku lagi nonton mboten nonton. Nonton apa? Sampun paham. Paham nggih, nonton apa kinten-kinten? Mas Kaisang. Mas Kaisang kalian? Erina Gudono, finalis Putri Indonesia. Sing sampean ngerteni babakan menikahane atau pernikahannya Mas Kaisang kalian Mbak Sofia Gudono napa? Sofia apa sapa jenenge? Erina. Pernikahanipun utawa pernikahanipun kalau wingi ingkang inggil niku wonten Yogyakarta. Nggih, pas akad nikah neng Royal Ambarukmo. Pakaian adatipun terus riasanipun mugi ginakaken adat Yogyakarta. Lah terus ingkang ngandhap nah menika adat Solo. Sekedhik mawon. Nah. Niku jenenge sinten ta niku? Putune Pak Jokowi ingkang. Itu Nahya, terus yang situ Jan Etes Pak. Terus itu sudah Mira. Anaknya niku liyane dolan seragam Nejis. Anaknya ning Sinetan Budilan. Pak itu dapat tweet ya. Adi main tweet ya. Nggih, Pak Dit dolanan tweet awit tahun 2009. Nah, mboten klenda. Nanti saya ini. Niku babakan kalau Pak Di nyinggung babakan adat mantu. Nek adat mantu niku biasanya ginakaken busana adat Jawa. Busana adat itu termasuk budaya apa sanes? Pakaian adat itu. Iya. Budaya iki sedaya napa ingkang dipun damel manungsa menika awujud budaya. Ateges pakaian adat Jawa niku nggih budaya. Nah, tulisan niku mlebat budaya napa mboten? Tulisan. Sampeyan biasanya gunake tulisan nganggo Latin utawa alfabet Latin. Biasanya nggo maca buku ning buku pakete sampeyan niku nganggo alfabet Latin. Nah, wong Jawa niku gadahe budaya awujud tulisan. Nah, budaya tulisan itu awujud napa? Aksara napa niku?
aksara Jawa. Aksara Jawa. Nah, cobi. Nah, kalau ben nek Klaten mriki estunipun pengen banget nggih ginakaken aksara Jawa. Memfamiliarkan aksara Jawa. Ananging kalau ben tahun 2019 menika wonten event pelantikan kepala desa. Niku ngangge Srempang enten aksara Jawa ning delalah nopo. Srempangé kabeh salah panyerate. Akhirnya netizen rame-rame udah nyindir. Kok iso event tingkat kabupaten kok salah. Lah niki. Nek sing sampean sing iso maos, niki salah nih panyerate. Niki seratane de sa ha la ge de. Padahal pengen nulis desa lo gede. Asline pengen nulis nonton yang salah. Niki salah siji Srempang sing gede pelantikan kepala desa. Ateges napa berarti sampean kedah jenenge peserta didik wong sing berpendidikan niku kedahipun mangertosi aksara Jawa sing tepat, sing bener niku ados pundi. Padahal wong urip niku sing dibutuhke niku enten sandang, pangan, papan. Nah, sampean niku nek sinau ning nggon tekstil niku berarti ning nggon sandangan iki dibutuhke. Sampean tepat ning jurusan tekstil. Awit napa wonten ingkang ginakaken aksara Jawa terus dimodif ning nggon tekstil. Wonten Gurnika, wonten ing Arsa Sumulada. Dados niki nggih motivasi sampeyan sedaya kenging napa to kok kudu nyinaoni babagan aksara Jawa. Nah, wonten ing siang menika ingkang dipun sinaoni babagan aksara rekan. Sadèrèngipun mlebet mriki aksara Jawa niku cacah enten pinten, Mas Rizal? 20. Kalih dosa, nggih bener. Sekedhik mawon babagan kompetensi inti. Kompetensi intinipun mengulang, menalar dan menyajikan dalam ranah konkret dan ranah abstrak terkait dengan pengembangan dari yang dipelajarinya di sekolah secara mandiri dan mampu menggunakan metode sesuai kaidah. Salajengipun wonten kanggihipun mengidentifikasi kaidah penulisan aksara Jawa dalam 2 paragraf yang menggunakan blackband utawa latihan. Indikatoripun wonten nyerat teks sekawan paragraf tadi tujuannya akhir kajenge sampeyan saged nyerat sekawan paragraf aksara Jawa ginakaken aksara rekan. Terus nyunting kesalahan panyerat atau penulisan aksara Jawa ngene kancane sampeyan. Mriki akan kita sampeyan nate mireng lagu Cecak Rowo. Piye Mas Soni? Lagune piye to Cecak Rowo niku? Nek nate niku pripun? Kok kesupen? Sampai ngerti Cecak Rowo niku napa? Mboten. Cecak sing ning rowo. Cecak rowo niku anu nggih. Saking tunggale manuk nggih. Manuk. Cecak rowo putih sing lagune niku lho. Putih sing akeh wulune. Amarga wedi karo manuke. Nah, sing disinaoni mboten niku nggih, engko sampean kok tekan omah ngomong, "Ya, napa sing disinaoni sekolah nopo?" Disalahke kok, Pak. Nggih. Nah, niku lagune kados menika. Setunggal kali 3. Ayo kita
kados menika. Nah, salajengipun wonten materinipun babagan aksara Jawa. Nah, wau Mas Rijal pun matur Pak aksara Jawa niku sing awujud nglegena orane pasangane menika cacahipun wonten kalih basa. Menawi alfabet Latin wonten pinten? 26 nggih. Berarti langkung sekedhik aksara Jawa. Pasanganipun kados menika kula kinten sedaya sampun familiar. Terus wonten sandangan. Nah, sandangan menika wonten sandangan swara kaliyan sandangan panyiget. Biasane nek sing ngangge niku biasane nganggo sandangan apa nek niku? Papat nggih. Nek karo aksara rekane fungsine nggih napa? Nek misale wonten ejaan saking Arab khususe, nah menika kajenge saged dipun serat ngginakaken aksara Jawa. Kados misale ko men dadi KHA nggih, menika wonten istilahnya kaya cecek utawa cecak ning cacah enten 3 dhuwure. Sampeyan nek buku pakete sampeyan nggih wonten aksara Jawa. Sami materine kalih ingkang diandharaken menika. Niku aksara rekan. Bagi mereka enten pitaken Mas Wah Rizal niku cah bathuk iki. Ya kaya abut banget. Pripun Mas Rizal? Angel nggih? Nggih, nggih sinau sesarengan punika. Ketane sandi sampean candi niku. Sinten jenenge? Mas Naim. Oh nggih. Candi Mas Naim niku aksara Jawa. Nggih Mas Naim. Nggih. Penting nggih, Bu tenan Bu ora sing penting nggih. Penting Mas Naim nggih. Itulah dari kados menika. Kang digladhen loro iki, Pak iki pengen ngertos. Nggih, sampeyan nek nyerat Abu Zebra Muazin karo Fatonah niku kados pundi? Kok cek jajal sampeyan selat ro iki. Asane saged sekedhik nggih boten apa-apa iki. Ming sekawan tembung ki mawon Robi. Sampai serat riyen Al Buru kados pundi seratane KHA L Buru. Cobi kang saged nyerat boten ginakaken buku cobi. Mriki. Ya sapa ora ateges sampean. Oh, kalih tembung nggih. Saliyane Mbak Intan, cobi, terus sekali tembung oleh. Wah, kok tampil itu ya maju. Iya bi. Yuk, salese. Napa Mas Rizal mungkin? Oh derek. Oke, yuk sinau sesarangan mungkin Mas Rizal. Yang mau azin DZ harusnya pakai da.
Bukan nah. Ngandine do to? Nggih. Nggih, sama siapa? Nggih, betul. Sip. Oke. Majid nah. Do DKI. Bu Andin. Bu Andin. Pangkon. Yuk. Ini kan pangkon. Sapa. Sapa apa sapa? Sapa berarti nek sapa itu berarti nganggo so terus po DKI cecek telu. Sapa. Patonan. Sing putih. Oh, Z. Menerus nih gue zebra. Makanya terus akhirnya dinangan tale. Pun cobi sampean selengke sedaya. Saking ingkang dipun serat kancane sampean menika sing dereng leres garapane sinten ngajo. Tale iku sampeyan bangkit. Berarti oke, nggih sampun. Berarti pancen kedah nyinaoni babagan aksara rekan yuk sesarengan. Mau kita keberengin. Saben kelompok menika sampun nampi kalih paragraf. Nggih, kalih paragraf niku rumpang. Rumpang niku ateges napa? Mboten enten isine. Nah, tugas saking kelompok sampean sedaya menika nglereske kalimat rumpang menika. Nika nenten ketokan-ketokan to niku wonten cacat 3. Nah, nika mun nenten double tipe sampean tokke terus sampean templeke sing paling tepat mlebune nggon kalimat pundi. Ning saderenge niku kan sampean kedah maca sik. Iki asline tegese apa to? Iki tepat ora to dikene ning nggon paragraf niki? Do derek? Don. Sampun nggih? Nggih. Monggo dipun garap sesarengan kalian kelompok sampean sedaya. Nek wonten paket kalian mati monggo tanggal kalian buka buku paketnya sampean. Ginanti patokan aksara rekan. Nah, sing kira-kira nek arep iso balik madhep mriku sing sampean saged madhep mriku. Nah, apa sampean mriki lho tetep mundur? Apa sampean tetep mriki? Iki tetep nggih niki. Nggih. Kertas tangan kaki. Ana kono niku saged ditempel. Fokus kalimatnya nomor 1 iki lho aku duwe kalimat zaman dhewe kuliah ing Sukoharjo. Ngaten sing tanglet ngeten. Iki wacane lho. Iki wacane apa iki? Niku kan Pak Dewo pun ngendika. Niku kalimat rumpang atau paragraf sing rumpang. Dadi lima titik-titik niku sampeyan template terus diisine ngono. Iki lho manjati kalimat. Mboten ateges kuwi misale ana kalimat aku misale. Ora ateges aksara Jawane aku ngoten mboten. Niki paling tepat iki asline mlebune nggih pundi. Ning awujane aksara Jawa. Nah, tugas sampeyan niku ya aksara Jawane iki dadoske kalimat sih. Nggih. Nah, terus kira-kira tepat ra nek dikeke nomor 1. Oh.
Iku ora tepat. Oh iya, mati. Nonton nggih, Mas nggih, Mas Naim. Tenang, nggih. Kampus C. Oh iya, Tiru. Mas Naim. Kayak ogo panganan ya. Pak, sini, Pak. Sampai nak tahu, Mas? Nah, piye mantuk sih? Lah kenapa ora mantuk sih? Kenapa mantuk sih? Endap sih, Pak. Coba. Iki sing iso ngerti awakmu sampean dhewe lho. Aku ora iso nerangno lho iki. Sampeyan nek iki dhewe sanggo, nek ora mantuk sih ora apa-apa. Nggih. Nek iki mantuk sih apa iki? Lah pripun? Petang to? Sakit hati. Sakit hati. Iya lho, Pak. Iya, Ini namanya berapa? Ini pakai ini loh, tapi ini pakai Ini dapat 8 jam. Siap tangan. Oh mas, maksudnya ini kok mati nih mas? Wah, ya malah aku pengen Pun pencekap dereng. Sampun nggih ingkang wantun maos paragraf setunggal sinten jajal. Nek ngene ateges ngeten, sampean niku kan sampun nempel-nempelke miturut kalimat-kalimat utawa ukara sing tepat sing masuk ning paragraf setunggal sing tepat sing pundi lan sak piturute. Ateges berarti aksara Jawane berarti pun sampean terjemahke. Nah, Pak pengen paragraf setunggal enten sing maos, paragraf kalih enten ingkang maos. Sinten paragraf setunggal yo? Kelompok Sobi. Sik Mas, sampai kelompok anu nggih, paragraf kalih nggih. Paragraf setunggal Sobi dipun maos. Aku duwe kakang sing jenenge Mas Jamaluddin. Dheweke kuliah ing Sukoharjo. Kampusé jenenge Universitas Veteran Bangun Nusantara. Kang manggone sak cedhake kantor Bupati Sukoharjo. Ing kono kakangku kuliah ing Fakultas
pendidikan jurusan Bahasa lan Sastra Jawa. Nggih. Wonten ingkang lepat mriki. Kelompok punten ingkang lepat. Pun terus sedaya. Oleh sampun dipun lajengaken paragraf nomor kalih Cobi Masoni. Menawa sore sabubare kuliah, Mas Jamaludin melu kegiatan mahasiswa olahraga poli. Terus Jadi ini lagi rame dulu kan? Mas kabeh. Oh, Jari ini kakakku kegiatan mahasiswa ini tono aneh banget. Aku besok menawa wis lulus. Aku kepengin kuliah ing kampusnya kakakku. Nggih. Enten ingkang lepat saking paragraf kalih. Berarti pun terus sedaya nggih, ateges sampean pun mangertos. Sampean maca sesuk berarti saya niki mlebar nyerat aksara Jawa. Nah, tugasnya sampean menika ingkang sampean sampun tampi menika sedaya diowahi dados aksara Jawa. Nah, niku kan pun wonten 3 ukara sing pun enten aksara Jawane. Nah, saiki sampean ewahi dados aksara Jawa kabeh. Nah, menika wonten LKPD Lembar Kerja Peserta Didik. Ngaten pitaken? Nggih, dipun lajengaken. Mas Rizal, nggih, mantuk ae. Kan iki Sekolah tapi Dari mana? mboten napa-napa geser mawon. Terserah sampean apa ini? Sing penting leren. Mboten napa. Dirapat sapa? Nggih. Agen piro? 11. Ya, Ferdiana. Selfie Sony Villa. Aksen 30. Niku pacane sinten to Mas Loga? Ngene lho, Ngertos? Tulisannya kuncang. Zama. Berarti nganggo doang. Zama itu terus dikei ini ya. Mencegat saya nggih? Nggih. Nah, cobi dipun gatosaken sesarengan. Nah, Pak Diwawan ngecek setunggal-setunggal garapane sampean sedaya. Kan sampean takon terjemahke utawa translate saking Latin alfabet atau alfabet Latin sami mawon. Terus dipun translate wonten ing aksara Jawa sing enten aksara rekane. Lah dalalan Pak Dewa enten nemoni menika wonten ingkang nyerat. Kedaripun aksara rekan menika wonten titik 3 ngeten iki. Niki mboten titik ya niki. Niki sanes titik anake kados cecek. Sampai ngertos nggih cecek nika. Nggih. Ingkang ngeten. Nggih. Nggih, sanes titik ini kados menika. Nggih, kathah dipun gatosaken sesarengan. Oke,
Hasilipun garapannya sampean menika kalau mau per kelompok menika mengke dipun kempalaken tengene Pak Adi sak menika kados pradata evaluasi ginakaken HP Octavia Maharani. Hati-hati lho iki. Pak Adi meeting nggih. Yuk, ingkang 6. Sampun? Sampun diakhiri ya, berarti. Udah ini itu sinten to jane? Nah, ini berikut ya. Sampun lo akhiri. Anda yakin mengakhiri di sini? Yani, oke deh. Pipit Ayudhya, berarti kata ingkang sampun mencukupi. Lekas. Iya. Sampun wonten pitaken mboten? Mboten? Untuk kiriman voice note mesti. Untuk kiriman voice note sing rumah sangkok orang yang atau kita mboten dulu niki. Mari mboten. Wonten ing siang menika ingkang dipun sinaoni kala wau wong taksus gawe. Oh. Sing disinaoni napa niku wau, babagan? Aksara Jawa, utaminipun aksara Reka. Fungsine ngapa to aksara Reka? Ini apa? Napa? Oh, nggih, berarti kangge serapan saking Arab. Nggih, nek
misalnya sampean pengen nulis za berarti sing dikeki cecek telu dhuwur berarti aksara go. Oke. Menawi arep nyerat GHA berarti sing dikeki cecek 3 niku aksara go. Dugi mriki enten pitaken mboten sampun jlentreng utawa jelas daya? Sampun. Sampun jelas nggih? Sampun. Menawi sampun dipun selehke HP-ne sedaya. Terus pepanggihan salajengipun menika menawi wonten pepanggihan malih kan pun do rampung ujian menika pepanggihan malih berarti bahas babagan tembang mocopat kolomben kelas 11 pangkur sinom poco gambu berarti ingkang gambu niki ngomong biar dilenak disambut menawi mboten enten pitaken mengke garapane dipun tempahaken menika Pak Adi Kinten cekap semanten pasinar wonten ing siang menika dumugi sonten menika monggo sami ndedonga sesarengan saderengipun mantuk ora piye-piye isih ana sing muter-muter nek sampeyan kira mantuk-mantuk masuk iki masuk Di papan panggungan siapa ditunggu kami witan. Cekap semanten pepanggihan wonten ing siang menika menawi wonten kalepatan anggenipun Pak Adi ngandharaken materi, Pak Adi nyuwun pangapunten anggenipun mantuk ngatos-atos salam kangge keluarga sampeyan wonten ing griya. Cekap semanten matur nuwun sugeng siang.